Jonggrang mustikaning jagat mongmanipun Kakang. Waspadana Prabu Gupoles gugur mula manuta ya Wang Ayu. Tak boyongan kraton pengging kowe. Ora gelem. Emang. Ih. Wase. Yo yo. Jonggrang manuta Wang Ayu tak boyong kraton pengging kowe. Iya Jaka Bandung. Kang Masmu Prabu Gupoles gugur ana Palagan. Jaluk apa kowe? Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung. Piye Jonggrang? Aja kumalungkung. Sekti Mahambara. Barang iki kanggo kudurung rampung. Kartu piye? Senopati Kang Mas Prabuku tolong Kang musik kelebu ing wana segara. Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Aku duwe Ana sewu sawen ikut Loh. dadi. iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungkung. Barang iki kanggo kudurung rampung. Senopati Kang Mas Prabuku palem. Kang musik kelebu ing wana segara. Tobat kowe wanita terhormat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka Bandung aku terbebana. Anak sewu sawengi kudu dadi. Iya Jonggrang nadyan lempoh tak
Oh, di